Dikungkum dikunya. Assalamualaikum kanggo semuanya. Ningguri anak beko guys. Jadi pertanian semakin maju karena apa kok? Kalinya dibeneri. Kalinya dibeneri, diberesi karena diambani, dijeroni, amberan, banyunya lancar. Wah, lo kan ningguri kok. Jadi kini rencana arep dibeneri maning. Dipondasi maning, amberan, banyunya lancar ora. Kali jero wong tani ku ora kekurangan banyu kene aku. Aja rebutan bae ning banyu kok. Kali ambak jero ora. Lancar milih. Wah, ning guri kana beko cilik kana, guys. Kaya lagi durung di beko marungsep, bari cetek kaliku. Ki mah jero kok. Ning guri kok. Jero ya wong tani kira ada seneng kene hari di bener-bener di urusi mau ora. Soalnya hari kaliku lama kelamaan ku suwe-suwene ku ya dangkal bakal dikuras-kuras semua. Saking lagi dikuras kan ningguri kok. Jadi alhamdulillah kini wong tani ki bakal ora kekurangan banyu.